Rungokno teks wacan sing diwaca kancamu iki. Ekrang. Olahraga iku tujuane kanggo nyehatake awak supaya tetep seger lan ora gampang kena lelara. Olahraga iku ora mung siji wujud, bal-balan, bulu tangkis, renang, tenis, lan olahraga liyane sing kerep dilombakake sing mestine mbutuhake papan lan ragat sing akeh. Nanging akeh uga olahraga tradisional sing mestine bisa ditindakake kayata lompat tali, gobag sodor, ekrang lan liya-liyane. Sing arep diceritakake ing wacan iki yaiku salah sawijine olahraga tradisional yaiku ekrang. Olahraga iki disenengi déning Soekardi lan Mustofa. Soekardi lan Mustofa prigel mlaku nganggo ekrang. Malah yen wektu udan lan dalane becek, bocah loro mau kerep nganggo ekrang. Arep ngaji, arep menyang toko lan uga budhal sekolah. Sikile tetep resik, sepatune ora reget lan teles amarga mlakune nganggo ekrang. Kepriye ta wujude ekrang iku lan kepriye cara nganggone? Soekardi cerita kaya ing ngisor iki. Ekrang iku wujude kayu utawa pring sing dawane kira-kira 2 meter, cacahe 2. Ing sisih ngisor dipasangi pancikan kanggo mancik sikil. Dhuwure miturut kapringelane sing numpak. Yen alat utawa piranti mau wis rampung dirakit, bisa dipraktekake mlaku nganggo ekrang. Yen nyawang gampang, nanging yen dipraktekno angel, amarga perlu keseimbangane awak supaya ora rubuh. Olahraga ekrang iku luwih rame yen ditindakake bebarengan. Malah ana sing nggawe acara lomba ekrang kanggo mengeti dina kamardikan. Wah, rame banget amarga ana sing dhuwure ekrang nganti 3 meter. Lan sing numpak nganggo jubah gedhe memper kaya manusia raksasa sing lagi mlaku.